Tutu tuwekmu Gusti tansah krungu apa paduwunanmu muga kowe kalento gantiku hati durung ilo kowe nyanding liya apa iki kasunyatan sing kumbang mekarono ing ati nanging dudu aku sing duweni wis cukup leleko timbang atimu loro merasa bisa dipaksa yen kowe mesti bisa parake aku sumangke ora kembang nunggu iki aku wis nutuk ikhlas nanging aku tak lakoni iya mending wong liya Mas Rengga ngapura aku tinggal kesliramu nanging atiku wis dudu tuwekmu Gusti tansah krungu apa paduwunanmu muga kowe enggal lento dudu aku sing duweni wis cukup atimu loro merasa tresna bisa dipaksa hatiku percaya yen kowe mesti bisa ayo aku sumanding wong atiku lila apa iki kasunyatan sing tak tombo rasane kebak megang ono ing ati nanging dudu aku sing tuwene cukup lelekno timbang atimu loro perkara sang tresno ora bisa dipaksa hatiku percaya yen kowe mesti bisa ngalahake aku sumanding wong alah masya Allah bang iki piye ya Allah sopo kuwi gembos kuwi Tego kayak momonganmu apa piye kae masalah walah wong teko dicekel bang kok teko wong teko ora ning ngarep kuwi jeblok walah masya Allah sing digoleki mek esuk iki jebul iki to kaya wong agak cetha kenale ora tego iki kepiye Aish kowe apik kowe yo met saiki kowe numpakno kita sithik ngono ku yo
Kepego. Melu aku nang mburi kuwi. Akapake. Ati kelekke. Tak pancal jegeng progo. Is Kendele bensine muda kuwi. kepiye? Iya, nambah timbul ku lho. Lah mau ke nganu ketuane nyerok salah terus. Tanggone. Nyerok. Nek kowe Mbok sing cetha ngati-ati. ngono lho. Kowe iso datemi kenceng lho kuwi. Lah, dalah. So, Balekke. aku mek dira kenceng jebule ta, Go. Ayo akhirnya iso datemi kenceng kowe wong putih kenceng e. Piye? Iso omong ora, Met? Iso omong. Ya kuwi Mimik. Iki termasuk ya uang ta? Hah? Apa? Ya uang ta maksudnya? Kaya Ya wong. jane ke wong nek aku bingung gak ngomong apa. Omong apa ya, Jal? Saya aku mau Nek ora, Met, nek cen dagelan mesti pinter le ngomong. Mosok dagelan ra iso omong, nek ra ono dagelan bisu. Ayo, Bang. iki acara apa, Go? Lho. Ngomong ngono lho. Plak. Bengi iki acarane Supitan. ora syukuran. Syukuran. Bener. Terus. Mlebung wetenge gudel. Syeh. Ora kok ngono kuwi. Nyupitke sing jenenge Bambang. Juli. Bambang. Juli sapa? Iki jenenge keluari, Bang. Anggale apa? Iki nang luar. Loh, kok teko nang luar? Iki neng curah, Bang. Acara neng keluari. Iki nang curah. Syukuran. Heeh. Supitan. Kok teko supitan-supitan gudel meneh? Ya iki weruh metik. Iki tasakuran. Oh, tasakuran kiyaine iki. Kepiye, Bang? Ayo. Kiyain. Rungokke, Go. Biasane apik dalile Bambang. Ayo, Bang. Jajal. Bismillahirrahmanirrahim. Ini mulai madang ditanduk. Madange urung aku Oh, alah dalah. agek ngombe ra tawani. Kang Gudel, iki lho Bambang ngamuk le muni kon ngombe. Ora ngamuk. Kepiye? Nang kono iki ora nang mlebu rono ora tawani, mlebune ora tawani. Oh, alah apa? Nek kowe ngetan ra tawani. Ngulon ra tawani, ora tawani. Kidul. Kidul. Akeh cemplung progo. Progo Wis. Blas. Atakoni ora nang kene iki. Aku tunjak kon kudu melu. Melu nang ndi aku ngono. Ada melu nang kene wis tekan kene. Wah aku ngasih kesajanan pengajian Ya. Takon wong lanang sing wonten topeng ireng endi, Pak? Mriko. Takon sapa, Bang? Wong ngaji. Wong ngaji takoni. Heeh. Iki pengajian kaya. Jakon-jakon kae. Sampeyan ki kancane sama to? Ora, sing biasa karo. Agak kami digrujuk ki. Wis mulai. Wong swadem. Ngombe iki lho. Ora, Bang. Ora macem-macem. Ora, Bang. Aku ra melu-melu lho, Bang. Tenan. Wah. Ape? Luwes. Lah nek kuwi tuku ciu sak botol simbah turu ketok kondalan ngono. Ora ditutup lawange kok ya. Aduh. Dagemak lonteng-lonteng rasa penan tengkeng. Oh, Numpak becak kae lho, Bang. Oh, tak boleh nganu jengkang-jengkang iki. Tuahno aku mau jengkang ora mlebu. lha kok piye kuwi, Bang? Ono paribasan. Tekek ndase ireng. Terus Mlebu. Ora metetek kok ndang meteng. Lho, kok cetha to, Met? Nek kuwi tekek lore ndase ireng Terus? kuwi wis tuwe ra iso Ra iso ngabel. kuwi ra iso ngaji. Ayo. Kok jamak. Oh, jebule Memet yo komplong kok. Komplong. Yo, siap. Siap. Yup. Yo lara gosek. Delok polahe kelik go. Yo. Kepiye? Golek ngelu yo. Salaman. Apa? Kepiye, Bang? Ngelmu iku. Ayo, Bro. Wah, wis amoh iki. Aku kon melu sapa? Lah kok metu ambune. Kebo ngendi? Oh. Wah, pelanggaran aku ra melu-melu iki. Edian. Ayo pro kanca ngawerono rukune Islam ya iku limo sangat loro
lakoni salat lakoni salat kaping teluni bayar zakat Penyempat posono ing bulan Ramadan Ping 5 kaji kaping 5 haji lamun kuwasa ini negeri namanya Jawi kalau agami nama Islami agami Islam sudah yang terang asal dawi dari pengiran Yes, nah, delok polahe Mehmet ro Teguh HP. Iso metu saka bak. Kepiye? Ono ndas tayangan. Kan celup chat kuwi. sithik Ora kayak Mehmet yang nang ndi to kae, Go? Mehmet yang nang ndi golek apa iki? Hei Met, Alah, tak takoni. Masyaallah. Ngono ki saiki isih duda. Met, Isih duda. kowe golekane Marjuki apa, Met? Edian. Kae nang mbok kayane Marjuki. Ndi? Kae penyanyi ben apik jogete apik. Nak dombe iki mumpung panas Kae kemutuk. iki, kene iki kowe penyanyi apik-apik lho. Jogete apik-apik. Contohnya di contohnya. Bemi, tari lilin ya kaya tari lilin yang istimewa dipimpin pemuda surang Ono sing lagu anyar iki. apa? Ya piye? Mbok Sari cembut hiburan. Apa kuwi? Kok ra cetha gak? Ayo, kele sing. Mbok Sari cembut hiburan. Wah, Duduk pelakar. di balkon tulekan. Kalau berangkat. Ayo. Gak. Wah, ning kene iki ono lho. Apa? Ono kesian malah nangis-nangis. Kepiye? Sini. Sendi. Assalam tul ngalim assalam. Ora, syukur kamu ora bunga iki kowe. Kelu. Aku ra melu-melu. Siap, Dak. Iya. Cangciman sikil dan kaki. Wah, kepiye? Ketwol kejikri. Apa kuwi go? Sikil kiwa tangga sisi. Sing tengah. Ha kirek goblok. Ayo kalian cendru. Iya. Iya. Siap. Arep-arepan ngomong siji burung gelem kae Aku piye? Ayo prokonco. Aping piro? Sik. Ora Teguh gak aping piro. Aku minta kon aping piro. wajib gaen lanang wadon lurunganmu wajib gaen lanang wadon lurunganmu ojo liren enduro rusak bodohmu ojo liren yang durung rusak bodohmu Wajib main lanang wadon lurung ilmu Wajib main lanang wadon lurung ilmu Ojo lirenin durung rusak bodohmu Ojo lirenin durung rusak bodohmu Iku asale agawe wenang Iku asale agawe wenang Dinamung sunah nulungi maring sembahyang Dinamung sunah nulungi maring sembahyang nulungi maring sembahyang Robiku asale agawe wenang Robiku asale
agawe wenang namun sunah namun sunah nulungi maring sembayang namun sunah nulungi maring sembayang nulungi maring sembayang Iya. Bosok. iya Ini kedang Jaipong loro tanpa muni blas. Oh, ini bareng rampak ya coba lali-kali kok melak ngrungokne Jaipong to, Go. Amin teka ilang matane. Tapi toh, Omong padha lemikol Diesel tumpak ilang mbok awake kesel malah ming tombok. kowe ae oh Go. Asih dong pelaku, Go. apa? Yo. Ya. Halo Pak Sugra. Ya. Yen mula sliramu. Si Dondo meneh. Kose wi tak wae ning kose. Apa? Ya. Apa nih? Wis dorondo to? Udu. Masa apa? Aku ra nyek Sorodo kok. Heeh. Aku Wek mepet kau lho. Ah, iya. Sliramu wis tak aku. Ana apa to? Piye bojone ning kene iki ra wani-wani. Apa lagu iki? Manut. Aku lawes kondo ciuman. Ciu tenan. Opo aku iki kasmaran dik ora doyan mangan opo meneh dolan tansah mikiraken dirimu seorang aduh wong ayu imbangun rasa tresnaku Apa pancen ngono atimu yen ngono ra beda rasane atiku saben dina aku kelingan dirimu wong ayu tambah ono rasa kangenku kasmaran gawe ati ratapan kasmaran selai koyo wong ikat kasmaran lungguh cecer kaki mantenan muga-muga bisa jadi kesunyatan opo aku iki kasmaran cik ora doyan marah opo maneh dolan tansah mikiraken dirimu seorang aduh wong ayu imbang ono rasa tresnaku apa pancen ngono atimu dek yen ngono ra beda rasane atiku saben dina aku kelingan dirimu wong ayu tambah ono rasa kangenku kasmaran agawe ati tratapan kasmaran sulai koyo wong ikat kasmaran lungguh cecer kaki mantenan muga-muga bisa jadi kesunyatan opo pancen ngono atimu dik yen ngono ra beda rasane atiku saben dina aku kelingan dirimu dudu wong ayu tambah nono rasa kangenku kasmaran agawe ati tratapan kasmaran
kaya wong edan kasmaran lungguh cecer kadya mantinan muga-muga bisa dadi kesempatan muga-muga bisa dadi kasunyatan Ego. Aduh Bapak, yuk. Kenah mulai memet gue. Ada Paman. Oke. Kayak mangan teratak kayak memet malan. Ya Elvandi ronce-ronce kembang. Yo. Yo. Sopo Met? Sopo to kae Met? Seneng le bolong-bolong to met. Wis. Yo. Ya Irfani ronce-ronce gambang ngene mubiar-mubiar gumilang aja sira menga-menga miturut gawe pangeran ya ewani ronce-ronce gambang ngene mubiar-mubiar ku bilang aja sira menga-menga miturut gawe pangeran monggo lenggeng sekejo urip pirane alam donya kuwi ora kena semaya ya imani ronce-ronce gambang wani mubiar-mubiar ku bilang aja sira menga-menga miturut gawe pangeran ya ewani ronce-ronce kembang wangine mubiar-mubiar ku bilang aja sira menga-menga miturut gawe pangeran monggo lenggeng sekejo urip pirane alam donya kuwi ora kena semaya Piye go? Yo, ada buka gerak. Iya. Asik. Citeron. Piye met? ben dadi Oh iya. Yo, nunggang jaran. Kompet. Oh iya, yo tunggangke jarane yo. Heeh. Wis rada nemen iki san. Ayo. Bambang. Walah dalah ngamuk wae san. wis kelebon apa to kuwi Bang Ya Mbah, sirek ya Mbah. Ayo. Bambang wis lak ono memet bareng ya memet ngono iya. Para pamrengsa ampun sami kala kula sakon kotor sakon pambagya sugeng dalu sugeng amrengsani kesenian mono dalu iki rame critane anggone peperangan ra ono sing kalah ora ono sing menang sulit itu metu salah perang padha salah perang sampun sami kala Kejaran elanang nyapai kedangan Ahodo akhir rojo aryo kedangsa Ono sing kalah ora ono sing menang Rajine kabeh padha ngejaran Ya pamriksa ampun sami kala kula sakon kotor pasut pangembon sedaya pamriksa sama-sama bubar kesenian mono Slompret, slompret, kapol, kendang ialah ketipu, slompret,
barang payung lan barake macan magap kalian mustaka kakek kakek sanyoto mengikuti gunung lau kebakaran pariwisata lima minggu muda-mudi asusunnya balik kambang ombang tegane gerojokan sewu seceria lakang botol lumaku jauh tahu rasara tanah sepui sampai jauh mas aja dipleroi mas aja dipoyoi karepku caloti SMP tinggal aku buku tugas coro zaman koyo sing iku budaya sikro nayaka angaya karya pakarya ning praja kumragoja cancuk tali wanda manunggal sedya dampyat dina nesri swarane gumuru samya rebut rasa ngestu padha rawuhnya sang nata sajuru-juru tali wonto tiadam piatina nasri swarang umuro kator karso ngestu pono rawonya sang kota sajuru-juru karya makarya ning praja kumregut sekon cacut tali wonto manunggal sedya kepyan non nasri swarane gumuro katon rambut karsa estu padha rawonya sang nata
gunung kalut yutenan mangko sore urukane prawan gunung kok ayu tenan mangko sore dari mana datangnya lintang dari sawah turun ke kali dari mana datangnya lintang dari mata turun ke sedak kumpul kok lewang-lewong dede margina ngurung lendang lambi jari ekawong pae kunco bebetan sarung ratu caket watu sagunung-gunung kirang kau lalias rawuh iyo ceritane wayang Jawi ing rancangan langka diraja Rangono raja arane gawe geger nyolong Sinta anom jancut tumelandang ngalengko wis dadi awuh kobong gedhe jroning raja ceritane wayang Ramayana ing praja ngalengkoti apa Buta Rahwana Raja gawe geger nyolong Dewi Sinta
Ngadoengan. Warnane saripat. Saripat. Saripat hokoe. Ya, alah. Apa njaluk pencak? Ya. Sik. Gajah sak pencaan. Bek. Yo, pencake yo. Kowe dodoke. Dodoke Mas. Dodoke Nur. Sik. Wah, indo meneh iki. Ayo Dut yo. Duh, cedera. Enggak yo cedera ya telake. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adada ma fi ilmillahi salatan daimatan bidawami mulkilahi Allahumma barik lana fi rajaba wa syabana wa balighana ramadana Allahumma bina syaratal mustaqim siratal anbiya'i wal mursalin do elingo wong urip iku sedelo aja wegah aja susah yen kon poso yen ora poso akhire bakal nelongso sebab urip tinggal poso
potunya Dino kiamat dino kang gekirise langit pendet lintang kugrokono bumi sekarane muncrat membelah hati siji gunung hancur lebur bumi diganti ini negeri namanya Jawi kalau agami nama Islami agami Islam sudah yang terang asal dawe dari pangeran yang prongkoncong yang warulono rukun Islam ya iku lima sahadat loro rukun kang siji bisa sira kelawane ngaji ping pindho ning lakoni salat kaping telu ning bayar zakat ping pat poso wulan Ramadan ping limo haji lamun kuwasa ini negeri namanya Jawi kalau agami nama Islami agami Islam sudah yang terang asal dawe dari pangeran yo prakancanya warono rukun Islam ya iku lima sadat loro rukun kang siji bisa sira kalan ngaji pindo ning lakoni salat ping telu ning bayar zakat ping pat poso wulan Ramadan ping limo kaji lamun puasa ingat malam dan siang nyawamu itu terbakar hilang jangan sekali tinggal sembahyang panase omas ning alon-alon ngiupen ning kulon omah ayune omas ora kepiyon bubrake emong omah wetan kali yo dek yo kulon yo kali tengah-tengah ono ode wetan kemati yo dek yo kulon kemati timbang podo abote kuningan ya mas ya diputar-putar sapa bisa amatre ake kelingan ya mas hatine bingung kawarene tatapan nande wetan
ya mas ya kulon ya kali Kulon ya kali tengah-tengah ana wati wetan gemati ya mas kulon gemati ditimbang padha pote awan-awan ya dek ya go angon sapi siji dadunge loro bocah prawan aja metu bengi mengko mundhak dikandhal gendruwo ireng-ireng ya mas ya mentore kanjang kawarene tak supirane yen kowe seneng aja mung diinjek paranono ngendi omae isih ijo ya dek ya aja diunduhi oh ayo wong sing abang wis pirang-pirang pada Bapak wis Suryanto bojo yo dik yo aja dirusui wong sing lekan sing pirang-pirang di negeri namanya Jawi kalau agami nama Islami agami Islam sudah terang asal jauh dari pangeran yo prokonco ngawruno rukun Islam yo iku limo sahadat loro rukun kesiji wisuwo sira kelawan ngaji pindo nang lakoni salat ing tarune bayar zakat tempat poso bulan Ramadan terima haji lamun kuasa negeri namanya Jawi kalau agami nama Islami agami Islam sudah terang asal jauh dari pangeran yo prokonco ngawruno rukun Islam yo iku limo sahadat loro rukun kesiji wisuwo sira kelawan ngaji pindhone lakoni salat kaping kalune bayar zakat tempat masa bulan Ramadan ping 5 haji lamun kuwasa garwanipun Bapak Suryanto dumateng Mbak Novi kami harap untuk maju ke sini ke panggung sepisan malih untuk Mbak Novi garwanipun Mas Suryanto saya mohon naik ke panggung. Nek nang berikan apa? Bojone ora apa-apa, Yul. Bojomu ora apa-apa. Ayo sampean ora wis macak mesake. Bojone wae ora apa bojone. Cik, beri Mbak Novi. Ya.